tokoh wayang kasebat. Wekdal kula caosaken cekapipun. Monggo. Matur nuwun dhumateng panjenenganipun Rama Duka panjenengan ingkang sampun anindakaken adicara pasrah tokoh wayang. Saestu menika minangka pratandha bilih pagelaran Ringgit Purwa sedalu natas sampun badhe kawiwitan. Ingkang menika dhumateng sagung pilenggah kasekecan anggenipun lelenggan kanthi mardu-mardu kaning manah. Lan dumateng para pamriksa kabudayan Jawi mliginipun pandemen pagelaran Ringgit Purwa sedalu natas sumangga sugeng hamriksani babaring cariyos Sekar Pudak Tunjung Biru dening Ki Gading Pawukir. Salajengipun wekdal sak cekapipun kula caosaken dumateng Mas Dalang Ki Gading Pawukir Sena Saputra sak rombongan. Saking kula kathah lepat nyuwun pangapunten. Kula akhiri wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rama
ilahing Hong ilahing awi kenamastu purnama sidam awi kenamastu silat mringguang jagat karono siran tondo gawe sisaning disono sono sinaulan ulo paestu masih lestantun lambaing budo jenantur tutur tatelo tulo tulat mringladen paradiyo Winur sita ngopo para manuskara karena giya tuming jaman Purwa. Winur sita trengkang dina madanga pinardi tameng lalata mangya tekap wasane kupita tanwun renggeng pralambang matumpa-tumpa. Marapa panggeng panggung sang muring kota. Negara pun dito ingkang kaeko Adidasa Purwa eka marang Sawija dilinuwih dasa 10 Purwa marang wiwitan senadyan kathah titah ing dawa ingkang sinungga ing pratiwi kinasunganing akasa kirapiting samudra rajak sami anggana raras nanging datan kadya ingkang ginupit ing dalu samangke yakti ingkang sinebat gumlaring Pedukuhan Karang Kadempel ya ing Karang Tumaritis ya ing Klampe Sireng pramila winastan Karang Kadempel awit duka ingkang kasinungan bumi subur sugih Purwetu polo gumandul polo kasimpar polo kapendhem miang polo ijo satemah kagesangi jalma sak dusun sinebat Karang Tumaritis karana keng toya pancuran kang tinalangan mijil saking sendang miang traga sinebat Klampe Sireng karana tengahing padukuhan dina ngaran wit klampis ingkang cemeng mulesipun dasare papan mireng winarating winangun padukuhan wijang kang marga-marga manghayat ninggahing gunung kanan kiring ing marga kang katingal amung gumlaring pasabinan datan pategalan Sradyanto amung parigaga parijata Sukonandi duda ngasak parandene katingal sarwineng semake wancine wis ndungkap panen waing dami wis katon padha tumungkul kuning gumering kadya kencana sinangling kadyuping maruta sirau swaraning Narakesma kang samya andusah getak peksi kaya gamelan dethok kedhopyok surah kepyakang tanpa gending aglaring pategalan datan kujiwa katingal jagung puhung lombok terong kacang ijo uwi gemili sakendi-kendi katemping samirana gegodhongane katon ruwe-ruwe kaya ngampirake kang lagya rumaksana sangsaya mawahi sengseming swasana garawe ngamungke semua ngulah pasidan datan ati laro waton ning kaendahan tuen kasarasan saubenging saben wis mo tinanduran sesekaran kang mawarni-warni endah lamun dinulu wangi lamun ginanda mawar melati ceplok piring arum dalu lunging gadung marengkung katiuping maruta manda anggrek manglunging balung isi tirta wening saben wisma kandhanging raja kaya tetelo hamu wae endahing bali griya turta datan dilaro wadoning kasarasan ilining toya sendang tinalangan anjoking pasiraman kekucahe naratas pasabinan mentok minti bebek merisarta panggoyanganing kebu sapi jauh-jauhan jangkep angrenggani endahing padukuhan peksi pudang kumandang haleledang mencok panging ketapang drekuku manggut-mangguting wit duku peksi jalak lunjak-lunjak ajak-ajak marang peksi brenjak kaya wis sajak kencan semayan marang peksi bayan
Dadan katun peksi kang alit-alit bangsane pipit rangurangan sadaya sami sigrak sumarak kirang kang tanpa sumelang ing madyaning padukan wonten wisma dapur limasan sirap sepuh kang wis sirep singep kayu sengok sengon wis sak umur kebyok gedhek linabur gamping lah sinentawa ingkang lenggah ing wisma karang kadempel tanasane semuhung tetungguling padukan karang kadempel ya pamunging para Pandhawa ya satria tuhu bekti marang dharma yakti awang iki Lurah Semar Nayantaka Badranaya Saron Sari Duda manang munung ya sang juru dyah Puru Prasanta Janggan Semara Santa wong boga sampir boga jati ya sang Ismaya Semar tegese wis datan kasamaran saliring kahanan ingkang gumelar lan ingkang durung gumelar Nayantaka Naya ulat Antakapati yen pinuju peteng atine ulate Semar kaya wong mati Badranaya Badra lemburan Naya ulat yen pinuju karenan penggali ulate Semar yayah ulan dadari Saron Sari tegese sak paripolae tansah ning semake ora saru malah sari Duda manang munung wujude Kyai Semar tansah ngewake yen diarani lanang mongko kopek yen wadon kok rerawisan Jurudyah Unta Prasanta tegese pamunging para satriya kang anggayuh kautaman Janggan Semara Santa dadi guruning saben wong kang gegulang tapa brata sabar lila legawa Ismaya tegese minangka pepainget dumadining si Ismaya Kyai Lurah Semar nindakake darmaning pamong awit dasar wibawa sentosa wicaksana lan prasaja pramila datana momo kalamun Kyai Semar senadyan namung derajate ngaceplik nanging menang sinebat sang pamong agung sinuwidan dening para kawula turta cinaket dening Sri Naranata Prasasat Dewa pangawak manungsa kang umur dewa iki sinebat pusaka bisa kandha jimat kang bisa ngucap saiki sinten ingkang cecaketan kalian Kyai Semar kinudrat kang lali dadi eling kang luput dadi bener nalika semana nuju risajuga ing wancenjang tabuh sadasa Kyai Semar kepareng lenggahing griya ngajeng datan kantun nalika semana sampun sowan putra tetiga Ki Lurah Nala Gareng ya Cakra Wangsa sinambungan sowanipun putra panengah nenggih Ki Lurah Petruk Kanthung Bolong Jenglong Jaya Tunggong Jiwang Gobang Kinosek Tong-tong Sot datan kantun Wuragil Kyai Semar nenggih Ki Lurah Bagong ya Andol Gati ya Matokol Bawur Sari Senadyan sampun kadhep putra tetiga parantene Kyai Nayantaka dereng kepareng amedhar pangandikan kawistara lamun nembe peteng penggali pindha bangun kasaputing lebu dados sakala nampi praptanipun satriya ing Pringgondani nenggih Raden Gatotkaca mila daya-daya den acarani dadi mangkono pangodas marang indri ingkang dereng kababaring lesan
Sritinon ning pasewakan busana maneka warna Pak Puspitengu Dyono yang banjara sarorukmo renggeng manik noro Narawato ono Obra banyo kang mirat nyaring deco laliwaran lereki lagi siring dadet Wimbo kakondomre ingit katiuping samirono mondro sawaran mangambar kungas ngepeki jroning pasewakan tandiu Belegagag ugag sadulita mel. Mulane kok prenjake padha ganter. Jagone padha tarung jebul.
Karang kadempel kerawan priyayi agung Ndara lanang kula Ndara Gatotkaca sasampunipun lenggah kanthi prayogi keparenga kula ngaturaken pambagya panakrami sami manggih karahar jantoden rawuh wonten ing sudung kula mriki Ndara Gatotkaca jagat dewa Bathara Kyai awit mundi pangestune Kyai Semar lan kasembuh pangayomaning Jawata lulus raharja sowanku narsane Siwa Badranaya kejaba saka kuwi keparenga aku ngaturke sungkem pangabekti kunjuk ngersane Kyai Semar syukur yen sami wilujeng dene jenengan ngaturaken pangabekti kula niki namung drajate ngaceplik nggih pun kula tampi nanging dawah sami-sami samangke mugi kaskecakna anggenipun lenggah Ndara kula Gatotkaca ya Kyai kaya wis ora kurang prayoga Ndara kula Gatotkaca senajan ingkang abdi nala gareng rawuhipun Ndara kula Gatotkaca ngaturaken pambagya lan bekti kula katur Ndara bekti kula katur Den ya nala gareng tak tampa pangestuku wae tampanana nggih sanget anggen kula mundi mugi dadosna jimat Ndara Gatotkaca senajan ingkang abdi petruk kanthong bolong rawuhipun Ndara Gatotkaca ngaturaken pambagya lan bekti kula katur nggih Den ya Petruk tak tampa pangestuku wae tampanana nggih kula pundi ndadosaken jimat paribih ndayanana ing kasantosan kula Ndara kula Gatotkaca sampunipun apa sarawuhipun Ndara kula Gatotkaca kula ngaturaken pambagya lan bekti kula katur nggih Ndara Gatotkaca Bagong tak tampa pangestuku wae tampanana Bagong nggih sanget anggen kula pundi mundi mugi dadosna jimat mugi dadosna jimat paribeh Gong ora sembrono gong isih sore sembronone ora masalah justru sore-sore iki kok Den Ndara kula Gatotkaca persasat karang kadempel kados dene kejugrukan wukir sari kelebaning samudra madu inggih awit rawuhipun jandika Ndara Gatotkaca janur gunung kadingaren dene Ndara Gatot kepareng rawuh dhateng sudung kula mriki keparenga kula nyuwun dawuh Den wonten wigatos menapa nggih Den Ndara Gatotkaca Wah Semar yen aku wis kepareng matur nanging sadurunge yen ana luput aturku tak suwun pangaksamane Kyai Semar inggih sirnake raos wigih ringa-ringa Den matur nuwun lan suwan kono ngersani Kyai Semar iki ingkang sepisan mung kepengin mertinju kawidadaning Kyai Semar sak kula wangsa angka 2 diutus wajih Ngamarta supaya nakenake dene sawetara wektu Kyai Semar ora kepareng marasuwan sebono ngersani Wa Prabu Darma Jaka ing Ngamarta
Kang mangkono wanter dawuh sabdane wa Samyaji. Aku supaya mboyongi wa Semaringgal marasibo ana ngersaning para pepundhen. Iku Kyai, muga ndadekno penggalian. Hanjra ingkang puspita rum. Kasiliring samira nomre Sekar kadung ngas kandanyo maweh raras retnaning griya Den kula ngaturaken gunging panuwun dene semanten katresnanipun ndara kula para Pandhawa ingkang tansah migatosaken dhateng para kawula alit. Kula nggih nyuwun pangapunten. Dene pinten-pinten pisowanan dereng saged seba caos. Lan yen kula kalenggan menika kedah kaboyong nuwun sewu den kula dereng saged. Kyai, apa darunane mangkono? Monggo wanter dawuh timbalane wa Prabu Punta. Sowanku supaya mboyongi Kyai Semar. Ngaten nggih, Den. Pramila kula dereng seba caos lan kula dereng saged kaboyong niku mboten kok ateges kula menika badhe mbalela menika babar pisan mboten Den. Nanging estunipun wonten bab ingkang sanget ndadosken petenging manah kula Den. Inggih menika bab murcanipun wakmu putri. Inggih pun kanestren. Dadi kalenggan niki wa Dewi kanestren nembe linggar saka Karang Kadempel Kyai. Banjur kepiye Kyai? Punten. Perkawis kula mangke badhe kaboyong malih wonten ngersanipun para ndara-ndara kula Pandhawa mangke pinanggih wingking. Neng Ndara Gatot sakniki kula aturi suminggah sumene rumiyin wonten pepengkeran krana sajake niki Karang Kadempel badhe wonten tamu malih neng ampun Semelang mangke mesti kula pikirke Den Ndara Gatotkaca sigra-sigra yen permana kanca sigra ngraketa nawang sesangka Koyang lenggahing Sri Nalendra
rembek marwa sing sang katriku mulung mangrempak katriku mulung mangrempak ing wadya kurada kura ora reka kiri kiri Eco deniro samyo imbal wacana kirem raras ginandara sonanging pangandikaning luras maringkang pekasan akarya legak jroning driya Raden Gatotkaca satemah dedhep tidhem tanana ingkang nyabawa nanging caritaning mriku anglenggahi kanyut pinangka wardu kanyut wong angganten wardu ngakecoh ngira durung abang ida dereng manjing pratala kesaru gegering Jawi soane Pragosa Seta tuhu mriku wisanipun utusan saking negari Pancawati nenggih Raden Senggana Anoman satemah akarya cingak ingkang samya mulat Sinongwati caket kinari hamu mbak lumembak ombak ing samudra
hae ono bale lumut hambak kanggeng kaito dedencengan nganti gawe kaget kok ana wujute Wanara Seta ora bakal nyambunging paningal ora pangling iki Senggana Anuman kowe rak yo slamet to Anuman Hyang Rama Dewaku inggih Yai awit mundi pangasunipun Kyai Semar sowan kula manggih raharja kejawi saking menika ngaturaken sumengkeming pabekti Kyai Anuman ya wis dak tampa ndadekke bombong rasaku pangestuku tampanono ya Anuman inggih sanget anggen kula mundi dados jimat nyuk selamat to nyuk menika Ki Lurah Bagong heeh mbok sesuk ngadus sik mbok nganggo sampo khusus hewan men ora mbrodol wulune marahe kecethit kowe iki lek kusung kecethit mergo gebrodolan wulumu mbok sesuk nek iso dikosoki iso disampo ora nggo sabun disampone inggih nyuwun ngapunten Ki Lurah nek umpama bar dikrok ya le mbira sing resik inggih saestu nyuwun gunging pangapunten Ki Lurah wis ora dadi apa slamet to inggih slamet ya wis nek slamet syukur inggih wis apa urung wis gak diteruske mir Bagong iki ya Anuman esmu sumengko pengawak Bajra banjur ana wigati apa mara gage matura Anuman iya Yai wale-wale menapa sejatosipun suwan kula kautus dening sesembahan kula Sinuwun Prabu Rama Wijaya ing Pancawati ndekaken kejawi tuwi kawidadaning Kyai Lurah sak kula wangsa lan menggawe wigatos kula kautus pados amboyongi Kyai Nayantaka mugi kersa kabaya wonten negari Pancawati karana negari Pancawati kalenggan menika nembe ketamaning dawuh rengganing praja saged nirmala waluya jati menawi tinenggan Kyai Badrana ingkang mekaten Kyai mawantu-wantu ingkang dados panyuwun kula kersa kaboyong wonten ing Pancawati Kyai Semar swareka den praetna samurire seka bali kilar-kilar semeti ning tengahing latar kedadak wonten dhayoh malih
Blagagag ugeg sadulita mel ora kaya sak gedhagan iki omahku kok dayoh wae mangke riyin Begawan Durna saha Rekyana Patih Sengkuni sasampunipun lenggah kanthi sekeca sarawuh jandika kula ngaturaken pambagya panakrami sami wilujeng rawuh mriki. Samarante, dok meneh dungkul. Alas dadi wana-wana dadi alas. Iya Kakang Semar, pamojine Kakang Badranaya slamet praptaku ana kene. Ye Kakang Semar. Praptaku ya ora ana alangan suwiji apa. Inggih syukur. Syukur menawi ngaten. Dipun prayogakaken lenggahipun. Nah janjane ora kepenake ya kudu tak penak-penake. Merga aku ki pendhitaning ratu, pujanganing kraton, aku kulino lungguh kursi sing ana babute. Empuk. Bareng tekan kene lah kok mung dilenggoke ning lincak. Lincake wis brodol kaya ngene iki. Semar. Kowe dadi punakawane Pandhawa ning seprena-seprene kok mung ajeg wae. Nyatane wae ya omahmu. Ora gak direnovasi. Payonmu ya mung saka blarak gek iki to. Nek ngisor ki joben ngono lumayan. Lah iki jan lemah. Gek dienggo angrem karo pitik bareng. Mula diapura yen sendalku kepeksa kudu tanggo. Engko ndak aku masuk ngain. Iya, masuk ngain ki iso munggah tekan asam lambung bareng. Iki jane sapa teko nyelekit ki? Aku ora kumanan panggon meneng bae lho. Wah, ngrusak suasana. Senane ana wong bahagia ki dadi ora sida bahagia. Meneng sik to Gong iki Gong. Mbok sing sabar wong kaya ngono jan kaya ngono to ken biyen sabar. Nek kon sabar terus nek suarane nyakit piye jan tak takon. Ya manjo. Nggih. Kowe mbok dirungokke. Panemban. Lah niki jane niku wonten wigati napa? Ngene ya Semar. Praptaku ning Karang Kadempel kene mung mundi dawuh anak Prabu Duryudana. Rening saiki negara Ngastina lagi ketaman pagebluk Mayangkara. Nek larang sandang, larang pangan kuwi ora, merga negara Ngastina kuwi negara sing sugih mblegedhu. Nyalane wae. Deloken. Penganggonku sarwa emas. Nanging mbuh jalarane kok dadi negara Ngastina saiki kawulane akeh lara. Akeh rajapati.
Ora kemu kok muni mbeh barang iki apa? Wedhus wae ya kae ya. Gong meneng cocok to gong iki gong. Wah. Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.